Ngertiyo. Senadyan bocah wis ditinggal kelawan wong tuane. Nanging wong tuwa isih mangerteni marang tingkah lakune anak. Ujare para sepuh padha ngendikake. Swargane wong tuwa kuwi mapan ana tingkah lakune anak. Nek kawula mung wenang ukur marang kodrate, ning nek pejabat negara niku wong ingkang sinampiran kewajiban ngatur kendho kencenging pranatan amis bacining kahanan. Niku sedaya wonten tangane Sentana. Nek pejabat susah negara niki melu remuk bubuk. Mbok nggih mboten ketang sak kecap rong kecap sampeyan kandha teng Semar. Semar niku dhateng Madyapada dikodratake dadi pamonging tanah Jawa. Semar ugi dipun kodrataken dadi batur ingkang mengku teges pangembating pitutur. Sinten ngertos tutur kula sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng. Sumangga Ndara. Ndara Bimasena kula aturi paring pangandikan. Yen gur meneng wae gek rampungi lelakon besok kapan, Gus? Angudare tyasra riwut Urwati rawat wawati wedi lamun kauningan mring sang hambek ngomalati tan wandi binarti bloko kajurnan kang hambek juti Kakang Semar Badranaya banget panarimaku lan aku njaluk pangapura marang Kakang Semar. Awit dikaya ngapa lan kepriye para Pandhawa rumangsa sepi ngiwonengen kaya suwung lamun ora ana Kakang Semar Badranaya. Waleh-waleh apa Kakang? Atiku rinidu dening wewayangan, pengangen-angenku ora bisa wening. Ora liya sak sedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim ingkang binanjut dening para dewa. Kakang Semar nadyan parandene wewayangan kang mangkono mau ora bisa ilang saka cipta pengangen-angenku. Luwih-luwih sedane Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Dewi Madrim sinendal mayang dening para dewa. Banjur siniksa ana madyaning kawah Candra Dimuka. Kakang Semar, aku tinitah dadi anake lanang kamangka
kamangka pangudanging wong tuwa marang anak bisa dadi anak anung anindita dadi bocah lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa rasaku durung marem yen Werkudara durung bisa nyuwargake Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Dewi Madrim nanging jernyatane pirang-pirang pambudidaya kaya pantok pepuntoning tekad kabeh mau merga saka dosa kaluputan kang disandang dening Kanjeng Rama. Mula Kakang Semar ora ketang saklimah aku weneh ana kalidamar Werkudara weneh ana pitutur supaya dadi pamecut laksitaning lakuku kang bakal bisa ndak tindake kanggo suwargane Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Dewi Madrim Kakang. Sranane wong ya lubung betah lopo kurang goling helinga salat jatmiko Inggih Gus inggih ngaten nggih senadyan uripe manungsa niku wonten sak ngandhaping garis kodrat nanging manungsa niku taksih dipun keparengaken budidaya sedane Bapak sampeyan sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim ingkang cinemplungaken wonten kawah Candra Dimuka niku wujuding karma pala ingkang kedah linampahan Gus awit pinten-pinten dosa lan kaluputane manungsa niku kedah wonten unduh-unduhane dosane labet rikala semanten wanuh wani nyilih utawi ngampil titihanipun Bathara Guru inggih Sang Manikmaya wujudipun lembu ingkang ingaranan Lembu Andini sedaya kala wau awit saking pamintanipun keng garwa nenggih Dewi Madrim ingkang nyidam kepengin nitih Lembu Andini kalian Prabu Pandhu Dewanata. Bathara Guru ngabulaken Manikmaya ngabulaken pamintanipun Pandhu lan Madrim kanthi syarat benjang sedanipun kedah manjing wonten kawah Candra Dimuka lan nampi wujudipun pasiksan. Lah banjur kodrat kang ditampa dening Kanjeng Rama apa ora bisa diwiradati Kyai Ndara kula tak matur sekedhik nggih pinten-pinten dosa lan kalepatan ingkang disandang tiyang sepuh sampeyan serananipun inggih namung para putra ingkang saged angentasaken tiyang sepahipun saking neraka Yomani. Caranipun diwiradati nggih menika kejawi namung kanthi cara nindakaken tapa brata maladihening ingkang angka kalih menawi sampun hening lajeng nyenyuwun dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi
supados paring pangapura awit manut agama pungkasan manungsa kok wis mati niku sedaya amale pedhot bondo pirang-pirang ora digawa omah magrong-magrong ora digawa tetumpakan sing apik tetumpakan sing becik ya ora digawa sedulur lan kanca sing ditresnani ugi mboten saged ngancani lah sing mboten saged pedhot niku namung 3 siji amalin jariatin wujute amal jariyah amal didamel mbangun masjid, mbangun pondok pesantren niku ambak wonge wis mati ning amale bakal mili terus nganti tekan kiamat. Ngaten Gus. Angka kalih inggih punika ilmu sing manfaat. Ana wong kok ngethok tularke ilmune marang wong liya. Kok sing marai wis mati, sing diwarai wau tak sing ngecake ilmune niku tegese ganjarane terus mili kagem tiyang ingkang seneng gethok tularke ilmu sing manfaat kala wau. Lah ingkang pungkasan amal sing ora iso pedhot niku wujude dongane anak lanang sing mituhu. Dongane anak lanang sing soleh. Jenengan sakadang para Pandhawa wiwit cilik pun dimong kalian tiyang sepuh sampeyan. Dicedhake kalih Gusti, diwarai babakan panembah. Sakniki kenging kagem bales lelabuhanipun tiyang sepuh sampeyan. Sampeyan dongake, sampeyan saking dosa lan kaluputan. Fa insyaallah ndara Gusti bakal paring dalan anggenipun badhe ngangkat derajatipun Sudarma sampeyan ing tembe saged manjing wonten kasuwargan jati. Ngaturke panuwun kang tanpa upama awit saka pituduhe Kyai Semar kang bisa ngenteng-enteng pikire Werkudara. Inggih Gus, sami-sami punapa malih sampeyan inggih sampun nate ngregem kawruh kasampurnan saking pukulun Dewa Ruci. Kula kinten Semar ngira langkung gampil anggen paduka badhe ngupaya hanyuwargaaken ingkang Sudarma. Percaya mawon nggih Gus, percaya mawon menawi paduka sakadang para Pandhawa estu-estu siyang pantaraning dalu tansah meminta dhateng Sihing Gusti supados Keng Rama Prabu Pandhu lan Dewi Madrim dipun apura dosa lan lepatipun. Mangke Gusti mboten kirang anggenipun paring jalaran. Gusti Ndu lan Dewi Madrim saged sewaka wonten kasuwargan sejati.
pati lampah hira alon ginarabak badaya yuwarna nira payungana marang panjenenganing sun kang sarta kadang para Pandhawa sumrambai para warga gong ing praja Ngamarta Werkudara barep kakangku apa nganti tekan ing ri palungguhan iki aku lan kabeh para kadang Pandhawa kok kanthi mapan ana sanggar pamujan praja Ngamarta saperlu nindakake olah puja nindakake olah brata ewadene nganti tekan dina iki pun kakang durung mangerteni apa to kang dadi karepe Siyadi Werkudara. Yayi gandeng sak mengko ana wahyaning mangsa kala padha jogar anggone padha tapa brata ora ketang sak klimah pun kakang weneh ana ngerti Dimas mungguh apa to sababe dene Siyadi nganti kadang para Pandhawa kabeh supaya nindakake tapa brata ana madyaning sanggar pamujan iki barep kakangku Werkudara piye pancen wis dadi tekate Werkudara aja ta mung etungan dina taunana windanana yen durung tekan panjangkane Werkudara aku ora bakal metu saka sanggar pamujan iki. Mula aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Dene barep kakangku Janaka lan kembar gelem melu tapa brata mapan ana sanggar pasmeden iki. Dimas ingkang mengkono pun kakang kepingin ngerti apa to darunane ing Siyadi enggal matura kelawan pun kakang nedya midhangetke kanthi tetela Dimas barep kakangku anane Pandhawa bisa urip ana alam padang merga ana sing anak-anakake cetha kabeh wis padha ngerti yen Pandhawa kuwi putrane Ibu Kunthi ingkang patutan kelawan Bapa Pandhu monggo Pandhawa 5
cacahe kuwi ngibaratake kaya rong wadah. Ingkang wadah sepisan barep kakangku, aku lan Janaka. Ewadene wadah kang angka loro ya kuwi Nakula lan Sadewa. Kamangka Bapa Pandhu lan Dewi Madrim wis mapan ana ing tepet suci. Manjing ana ing alam pamancat. Ngertiya. Senadyan bocah wis ditinggal kelawan wong tuane, nanging wong tuwa isih mangerteni marang tingkah lakune anak. Ujare para sepuh padha ngendikake, swargane wong tuwa kuwi mapan ana tingkah lakune anak. Yen anak tansah ngerti mring wong tuwa, tata krama unggah-ungguh tansah ora ditinggal, kuwi mujudake kasuwargan tumrap wong tuwa. Nanging kosok baline, senadyan to wong tuwa duwe anak sing sugih blegedhu, saben dina bisa munjung ingkung gajah paribasane, ning yen kelakuane merusal bedugal, kuwi dadi jalaran wong tuwa anguk-anguk lawanging neraka jahanam. Dimas, banjur apa sambung rapete kahanan sak mengko kelawan apa sing kok aturake Sena? Nganti ngembet asmane Kanjeng Rama Pandhu lan Kanjeng Ibu Madrim. Mara gage matura Bimasena. Barep kakangku, slendro kang dadi rasane Werkudara. Nganti tekan dina iki durung lega sing dadi rasane Werkudara. Sebab aku ngawruhi dhewe, aku ngerteni dhewe. Nalika bapakku Pandhu sinendal mayang dening para dewa, nganti tumeka dina iki Bapa Pandhu mapan ana ing kawah Candradimuka. Mula niatku mapan ana sanggar pamujan iki mung napake tapa brataku, muga bisa dadi daya kekuatan nggone Bapa Pandhu bakal munggah ana ing kasuwargan jati. Niatku wis gembleng, niatku wis nyawiji. Ora bakal aku metu saka sanggar palanggatan yen Bapa Pandhu durung munggah ana kasuwargan jati. Barep kakangku. Permara mangus wong-yong ambrengeng kadikaronaning kaswahasih ring marga hamalakung risang ganta mastrat maca leng-leng lalu mangulati ya surya mangrangsang wahaya umyus ambara wayahanto ing Dimas Yayi Werkudara bareng si Adi Kandha kang kaya mangkono tumuli gumregah penggalihipun Kakang Yayi. Ingkang mangkono pun Kakang Prasapa ora mung si Adi kang ora bakal metu saka sanggar pamujan iki, nadyan Puntadewa semono uga bakal anyeng kuyung apa kang dadi lekase Yayi Njodipati. Lamun Bapa Pandhu lan Ibu Madrim durung munggah ana kasuwargan jati, pun Kakang ora bakal metu saka sanggar palanggatan iki Dimas.
Semanten ugi kula Kakang Mas. Kula ugi badhe hanjurung punapa ingkang dados sedyanipun Kakang Bimasena. Pati-pati Janaka mboten badhe medal saking Sanggar Pamukjan menakang panenggak Pandhawa. Semanten kula ugi mekaten, semanten ugi kula Sadewa ugi mekaten Kakang Mas. Bombong rasaning atiku. Dene Puntadewa kakangku, Janaka lan kembar padha hanjurung niyate Werkudara. Ingkang mangkono aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi Yayi, pun Kakang durung suwe anggone weruh babakan panandhange Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Madrim kang mapan ana madyaning kawah Candradimuka. Miturut panemuku kaya ora tinemu ing nalar yen to Bapa Pandhu sinendhal mayang dening para dewa ora ketemu nalar sebabe apa. Ngelingi marang Kanjeng Rama sugenge tansah ngramakake marang kabecikan. Ora nate singlar saka kautaman kaya-kaya jagat iki kebrebeken marang darmane Kanjeng Rama Pandhu. Nalendra kang tansah njejekake ing reh kawibawan. Bebasan ateteken suci pepayung budi rahayu. Nanging sabab apa Dimas? Teka sedane Kanjeng Rama Pandhu malah kapapanake ana madyaning kawah Candradimuka. Barep kakangku, piye Werkudara? Sak becik-becike wong mesti ana alane. Mengkono uga kosok baline, sak elek-eleke manungsa mesti titik tumindak becike. Bapa Pandhu kuwi mung manungsa lumrah, isih kedunungan ina, lali, salah, apes kelawan pati. Kejaba saka kuwi Bapa Pandhu mapan ana kawah nalika sugeng ana alam padhang. Kepiye mungguh larah-larahe, kepiye mungguh gancare pun Kakang sumedya ngangklungake jangga nilingake karna nunggu critamu. Gancare larah-larahe Bapa Pandhu lan Ibu Madrim kok bisa kacemplungke Candradimuka iki piye Dimas? Sigra tandang risang bayu siwi urip tungkul manembah anglir boyo kuntap barep kakangku kepiye Dimas? Nalika Ibu Madrim Garbini utawa mbobot adiku kembar, Ibu Madrim ngidam kaworan kepingin numpak wujute lembu Antini. Kamangka kiblat papat limo pancer wis ngawuningani lamun to lembu Antini kuwi titiane Bathara Guru ing Suralaya. Saka tresnane Bapa Pandhu kelawan Ibu Madrim nganti direwangi munggah ana kahyangan ngampil wujude lembu Andini.
ruti bakal disembadani pamintane ngampil wujuding lembu andini nanging besok yen wis ngurut kasedan jati sukmane bapa Pandhulan Ibu Madrim kacemplungake mapan ana ing kawah Candra Dimuka saka gedhe tresnane bapa Pandhu marang Ibu Madrim Bapa Pandhu nyarujuki syarat sing didhawuhake kelawan Bathara Guru. Musik kok Siadi trawaca anggone nyeritakake kahanane Bapa Pandhu krana aku ngawruhi dhewe babarna Dimas. Nalika samono Bapa Pandhu gerah santer utawa lara panas. Awit sukune ketaman pusakane Prabu Tremboko jroning gerah santer para pinisepuh padha nunggoni kahanane Bapa Pandhu dumadakan ana angin sumribit milir tinemune jebul angin mau dumadi saka kemayane Bathara Yamadipati kabeh wong sak praja padha kesirep kabeh wong sak negara Ngastina padha turu kaya babatan pacing sing ora turu kena kemayane Bathara Yamadipati amung loro siji kakek abiyasa mula ngarep kakangku aku weruh aku sumurup nalika Yamadipati njabut nyawane Bapa Pandhu nalika samono sukmane Bapa Pandhu dikanthi marang kayangan tumuli Werkudara mlumpat nututi Yamadipati kakek abiyasa uga nututi marang lakune Werkudara bareng tekan kayangan kaya ngapa rasaku kaya pedhot-pedhot jantungku aku nyawang kanthi mripatku dhewe bapak sing wiwit cilik ngukir jiwa ragaku dicemplungke ana kawah pasiksan nalika semono aku kepengin nututi mlebu ana sadroning kawah nanging Werkudara dipenggak kelawan kakek abiyasa merga durung titi wancine merga durung titi kala mangsane durung titi wancine Pandhawa bisa nyuwargake Bapa Pandhu Dewayana lan Ibu Madrim mula barep kakangku nganti tak rewangi aku Tapa Brata mapan ana sanggar pamujan negara Ngamarta ingkang baku ingkang wigati aku bakal gawe srana supaya aku bisa ngunggahake Bapa Pandhulan Ibu Madrim ana kasuwargan sejati mula tarunana windanana yen para dewa para Jawata durung ngunggahke Bapa Pandhulan Ibu Madrim ana kasuwargan jati nadyan dadi batang ning kene bakal tak lakoni barep kakangku leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin lir-lena tanpa kanin oh
yen pantulusa mengko sang Dyahutama Gumarega Tyasira Nalendra ing Ngamarta Prabu Puntadewa dupi midhanget aturira kang rayi Raden Haryawregara ing cejan menawi dereng kasembatan ing sedya para Pandhawa 5 wis prasetya jroning galih arsa nyuwargakaken ingkang Sudarma ingkang mapan ana madyaning kawah Candradimuka. Dadak ing mangke ana mendung tumiyung kaya agawe payung. Satemah peteng dedet lelemengan praja Ngamarta kaya ketaman Begawa. Dumadakan ana tatit ingkang hanyigar punang mendung satemah biar soroting yang pratangga bati mlebet ana sajroning sanggar palanggatan nyarengi tumuruning pukulun Bathara Narada ya Bathara Kaneka Putra ingkang hangit jawantah merepeki ungyaning para Pandhawa ndadosaken kagyat ingkang samya mulat. Kadereng hamong nggon manah rahayu hayana tanagolong gumolong mahanadukara nyuwun pangapunten Pukulun andadosaken kejet raos sing manah kula paduka Pukulun Bathara Narada ingkang tumedhak wonten sanggar palanggatan praja Ngamarta. Pukulun Bathara Narada kula hangaturaken sembah pangabekti Pukulun. Praginjang Pak Pong Bu Bolong kali cudhe ngetani line. Puntadewa? Ya. Ulun tampa ora lewat pangestuku, ulun mergage ditampa ya kulup Dwija Kangka. Kula tampi mugi saged handayani kasantosan. Handadosaken kagiat sajroning penggalih. Dene paduka ingkang tumedhak wonten sanggar pamujan praja Ngamarta. Punapa badhe paring pidana dhateng kang wayah pun Puntadewa. Upamiya makaten sumangga kula aturi paring dawuh kawula mboten badhe selak nanging menawi paduka Pukulun Bathara Narada badhe paring ganjaran lajeng lelabuhan punapa ingkang sampun kula tindakaken Pukulun. Iya Puntadewa iya. Iki merga nampa dawuh saka Yang Pramesti Guru kang nalika semono ngawuningani para Pandhawa kang nindakake tapa brata mapan ana sajroning sanggar pamujan. Tumuli nuding marang panjenengan ulun supaya tedhak ana sanggar palanggatan ingkang wigati merpeki marang Pandhawa 5. Makaten Bu Wulun. Iya. Kejaba saka iku ulun kepengin mangerteni
Apa to kang dadi niyate para Pandhawa kok nganti nindakake tapa brata? Mapan ana kene Puntadewa. Pukulun Punapa mboten wonten langkung prayogi menawi paduka pukulun ingkang kepareng amedhar pangandikan langkung rumiyin handhawuhaken punapa ingkang dados perintahipun pukulun Bathara Guru. Alah iya. Durung ditakoni durung mangsulan malah ganti takon. Ora dadi baya pangapa Puntadewa? Ya, ulun bakal walaka. Apa to darunane ulun tumedhak aning sanggar pamujan iki krana ulun diperintah lawan Hyang Pramesti Guru. Saperlu jeneng kita Puntadewa katimbalan marak sowan marang Kahyangan Suralaya. Dina iki uga bareng kelawan sak laku ulun. Mekaten Bu Kulun. Iya. Gusik Narada kakekku. Werkudara piye? Perkara ngarep kakangku arep kok timbali ana kahyangan sakarepmu. Yen pancene mbarep gelem ning aku bakal njaluk katrangan sing gumathok Bathara Guru ngutus kakek Narada supaya mbarep kakangku munggah ana kahyangan. Iya. Saiki aku takon. Apa to wigatine mbarep kakangku nganti diutus munggah ana kahyangan? Werkudara, Piye? yen perlune apa ulun boya ngerti. Merga pun ulun iki mung utusan, mung duta utawa kongkonan. Perkara iki mengko bakal diparingi ganjaran utawa pidana, ulun boya ngerti. Ngono? Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Dadi kakek Narada ngongkon titah munggah kahyangan tanpa ngerti apa to wigatine kahanan ana kahyangan. Ulun boya ngerti. Kuwi tenan. Ya, tenan. Nek nganti goroh piye? Wis ta. Kowe kok jernguyak wae ngopo to jane? Lair batin ulun ora ngerti, Werkudara. Ya yen ngono. Aku ngakoni kowe kuwi dewa sing resik, dewa sing jujur. Ning titenono, angger kowe wani goroh karo titah. Nadyan kowe wujute dewa ning dewa sing tumindak goroh. Lair lan batinmu ora nyawiji, lati lan atimu ora makarti. Ditenono. Ora jeneng nyumpahi. Sekseni wong pirang-pirang Narada bakal dadi dewa sing lunga-lungu kaya kebo. Kosik. Wah sembrono iki. Dewa e padake kebo. Kowe nek ngucap kok sembrono ta Werkudara? Kenang apa kowe dadak wedi? Nek kowe jujur kowe ora bakal wedi. Sejatine ulun ngerti. Ning pun ulun wedi upama arep nyatakake ulun wedi kelawan walate Hyang Pramesti Guru Werkudara. Jujur kok wedi piye? Ora enek critane wong kandha jujur kok malati ora ana. Kowe nek jujur paling-paling kewalat karo Bathara Guru. Ning nek yen kowe nganti ngapusi, nganti ora jujur, kowe bakal kewalat karo ucapmu dhewe. Ya.